Ramalan Rob hari Minggu tanggal 22 tahun 2022. Hari Minggu tanggal pu, tanggal 22 bulan Mei tahun 2002 jam 2. Lah ini hasil ramalan cuaca wah nembus tenan ini cara tuku Hongkong nembus Wah, dure orang jamake lho, Rep. Mula ati-ati sedulurku kabeh, warga RW 7, RW 6 yen arek muleh utawa arek berangkat, yen nggawa kendaraan moga wis mesti moga jroning rayanu. Ha kuwi, ana sing lewat nggawa panganan, nggawa apa-apa lho, sampe klengsreh. Iya Wah, ngeri banget bae. Kedalamane wah ngeri, Kayak cah cilik mek Oh, dah kelap. Yeah. sepeda montor moga okay, ake Gojek eh. Yeah. Sampai mogok lho Gojek. <laughs> Asake okay, ra ngerti situasi nyodorong, mm -hmm. Minggu iki lho, ramalan Rob juara. Nembus. <laughs> Nembus. Ini hasil dari ramalan tidak hanya ramalan saja, Mas. Jurusipun apa, Mas? Moga montore. Oceot. Wah, moga ae. <tuh>. Mogok. Moko. Wah, kok malah renang piye? Eh, wah, jroning ra jamak ta? Dulur-dulurku kabeh ayo nek rene ning gone Pondok Raden Fatah arek makkat utawa mulih. Uh, eh kudu leren sik. Nek ane yang yang gujek, ya mlaku. Montore mesti mogok nek kowe mlaku. Kae Gojek kae mlaku nyorong e lho, ora ngerti situasi sak ya. Heeh. Uh, uh.